Aji bro, cuma sih wajan bocah iki lho. Silah kok dikeplak. Anja jalan aji bro, bro cuma ini dungkol malah. Reng sabar reng ora. Ame yang jatuh aji bro, cuma ini ngeplak kakang nih lho. Romansa nih. Kang, Rene le. Netepi kewajiban gara-gara. Ayo, Petruk wis rene, aku ya wis nang kene. Rene ya. Kocam kancanita. Sego keimet kecap campuri merica. Raden Gatut Kaca sikro arep medal saking pampan pandelian. Katinon saking Mandrawa. Tindai Raden Garkoco. Apa ini dia punya? Apa kaya omong apa? Sasmitane apa kaya? Ceng dorong ceng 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 ceng. Hop hop hop. Jagat timu badul. Ora kuwi. Kuwi entuk sandangan saka ngendi, Gong? Kok dadi macak cara ndoro garut kaca? Untir. Iya, engko sik. Untir ya untir engko sik. Aku tak takon niatmu piye? Oh, ora paham. Ora paham piye? Ora masuk pikirane. Ora masuk piye? Iki kan lakone Gatholkaca Winisudi. Nah. Winisuda. Aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Gatholkaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgandani. Terus mulai aku nyewa sandangan mayang uang terus. Woe. Tanggung mahargya Ndara Gatholkaca arep dadi ratu nang Pringgandani. Aku wis saka gara-gara tekan bubar kok tetep nyandang Gatholkaca. Yo sak karepmu ning nek kowe engko nganti konangan Ndara Gatholkaca iso dikeplak sirahmu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula aku iso nguntir amplop. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur mengko terus nganggo sarang iso gak. Waduh. Kok Jawa itu ya apa sih nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan gelem ngene iki nang gelem gara-gara bubar lho kok jur nekat ora nek ya apik tenan kaya rupane iki lho wong kuluke we sesak kok sesak ndasmu jareng nesu tenan kuwi ra lho kuluke pas iki ukuran pira 6 sirah apa gentong gentong mandake padasan iya wis ora apa-apa ramo gelem ora gelem mau ngene iki iya wis sak karepmu ana disenani bubar aku iya ora jagat di bubar dulu iya wis sak karepmu alah apa Gatholkaca kok alah ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho mukur gelar budaya Pringgandani ra ono gelar budaya iya iki awak dhewe sowan ning Pringgandani ya wis ora apa-apa wae aja nolo garing dalem ndara prito dalem ndara ngerti isopo ndara Gatholkaca dengkel amah. Oh, garing kula untir aja. Ming sithik e duntir.
Ngantene entek ora. Yo wis ora. Ning linggo ngisor ra iso. Gantur kanca linggo ngisor. Wong iki nganggo kreatif, sesuk kowe golek sandangan Kresna. Petro golek sandangan Werkudara. Ape lho gara-gara digawe kaya ngene iki. Ora mung sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti, mambru. Iya. Iya. Sing kreatif. Ya. Aku tak kone gambar karang yo gambar ya. Sibuk dadi rong iso gambar. Aku tok sesuk tok kon nganggo sandangan apa? Kresna sinayang manggelung. Iya. Mangkuliring kasarjana. Apa yang ana dadi Kresna? Iya. Kresna kok ilunge kaya bal pingpong. Bal pingpong nyemet ndasmu ki piye? Ora sah nesu rek. Bagong nek wis ngono kuwi ora isno dibidak. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Neng sablon aku. Salon. Neng salon aku. Neng salon. Ganti Ndara Gatut kanca saking bombong-bombong ngartiku. Mergo tenan aku ki seneng Ndara Gatutkaca dadi ratu ning pringgondane iki nak saking bungah ngantiku. Hei. Are ngopo kowe? Sirah kok dicekel ora? Are tak untir, untir jengkelmu melacak ora. Wah, sirah kok are diuntir. Men cangkeme ning dhuwur. Ya ora ono lho. Ayo ya apik, jenenge ngono kuwi apik. Lah iya. Apik ta wangun aku metendeng. Otot kawat balung lemper. Lah iya. Otot kawat kok balung lemper. Ampuk, aman ampuk. Ampuk nggon apa kowe ya iso buru-buru. Ayo seneng aku. Wah, ayo kreatif ya. Ya sak desuk kaya ngene ya, Truk. Iya, iya. Rasa kuwatir. Aku manyan Aryasa Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Orang gleleng arep tak deke sak kotak. Isine Bagong tok ning maca Werkudara Gatut Kaca Antarja Janaka. Mboseng kowe ngrasake. Iya. Tenan iki serius aku. Iya, iya. Tak jenenge kotak Kiai Bagong. Buka isine aku tok lho. Wis dadi pira iki? Lagi siji. Oh. Ameh lagi siji kok mamer. Lah ora esuk ngono. Aku nek iso gambar wis dadi wingi-wingi. Ya ora apa-apa. Aku iki akon kanca-kanca iki tokon gambar, sak gambar tok rego pira? 20.000. Lho. Gambar iki rekoso mung dirga 20.000. Anggepe. Kon pira? Aji brojo mesti. Wah, jan bocah iki lho. Sirah kok dikeplak. Anjajal aji blablat sama ini dungkol mana? Reng sabar reng ora. Ame njajal aji blablat sama ini ngeplak kakang nih lho. Rumangsa nih. Werkudara. Bajo pati kakek kuwi. Nganti tekan sprint nih. Lah kok dadi utusanmu si Brojo Musti. Ora sowan marang negara ing Pringgondani. Kuwatir. Rasane yangmu ing Wirata yen to nganti ana gama durgama ing tumanduk marang kadipaten ning Glagah tinulya ing Permalang ing nglereke samengko bakal ambebidung kelawan jemenengane putuku si Gatutkaca. Mula kang sangka kuwi luwe becik aku bakal nanting kelawan putu-putuku ya kuwi Nalindra Amarta Nalindra Ndarawati prayogane kepiye kahanan kaya mengkene mau durung ana siji wae ya kuwi kula warga Braja ingkang sowan ning Pringgondani Putu Prabu Ngawarta wonten dawuh Kanjeng Eyang Putu Prabu Ndarawati wonten dawuh Eyang piye mungguh pamang penemuning Putu Prabu Ngawarta lan Ndarawati menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahe Ngamarta sedaya kula borongaken paduka Kanjeng Eyang semanten ugi paduka Kanjeng Eyang ingkang menang murba mahasiswa dhateng ngawontenanipun Praja ing Pringgondani. Wilah dalah. Lah kok malah kabeh pasrah kalawan Eyangmu ing Wirata. Werkudara. Nggih. Penemuning putuku jadi mati kepiye? Perkara iki ora ana sambung rapete karo Werkudara. Kuwatir rasane atiku yen to nganti mengko yen ana apa-apa aku didakwa darbe milik marang negara ing Pringgondani. Mula tarena karo Arimbi. Arimbi, Kanjeng Eyang gandeng sampun kathah
para raja Nrepati ing sampeyan angrawuhi wonten ing pawiwahan sampun ngantos dados raosanipun para raja Nrepati ing sami rawuh dinten sak mangke kula aturi njumenengaken anak kula pun Gatotkaca yen to nganti ana moga mugane kadangmu mangke sedaya dados tanggel jawabipun ingkang wayah pun arimbi Kanjeng Eyang menyat langen ing kalanggiwan aklar pandan moncar pong tinon ler kakonang surem soro tetahan badan kasoran bajaring purnameng kekono dasari mongso katigo kutu kungger Gatotkaca wonten pengendhegan adawu. Eh Bagong. Duh, kowe iki engko menyuwen-nyuweni wektu. Gegeng Budronoyo. Eh, prek. Niku Gus Mangseneni niku anak kula kok kurama wani. Bagong, wonten dawuh Kanjeng Rama, Rama sirahmu. Nyandak cara Gatotkaca. Napa kula kleru? Napa kula lepat? Saking seneng-senenge kula Dara Gatotkaca ajeng semana teteng pringgondane nganti kula rewangi nyewa sandangan saking salon semados kula iso nyandang Dara Gatotkaca niku saking bahagiane kula Werkudara hi aja mbok seneni kuwi mbok menawa carane Bagong nggone ngatonake seneng lan kabagyane atine mergo Gatotkaca bakal diwisuda dadi nalindring pringgondane mekaten Kanjeng Eyang Gus. Ora urusan aku ora guneman karo kowe. Eh, Kakang Semang. Semangka apa? Penyakit ora? Wah, Gatot wonten timbalan. Moro maju. Timbali karo yangmu. Ora perkara tak timbali nanging Arimbi. Wonten maring adawu. Putuku dandanana busananing sawarga Prabu Trembuku. Istaken dawuh Paduka Kanjeng Eyang. Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Eyang. Aja kendhat nyuwun pangestu lawan wong atuamu lan pundenmu ngamarta apa dene Ndarawati. Dina samengko sira kula bakal kajumenengake Nalindra ingsun ingkang misuda. Mriwado kawan sira kula putuku Gatotkaca. Ndak biya warake mring sagung para Nalindra Nrepati ing padha anjenengi. Nyuwun pangapunten para raja Nrepati sami anjeneng lenggah madaning datur ya negari pringgondani. Dinten samangke kula Sri Baginda Maharaja Prabu Matsopati anjumenengaken putu kula Gatotkaca gumanti keprabonipun sawarga Prabu Arimba lenggah damparing pringgondani kanthi jejuluk Prabu Anom Gatotkaca. Sak jabaning projing pringgondani kae sayekti dudu dan sinemeni nanging kae swaraning para raja Nrepati mbono nekseni marang putuku nggone luwes lenggah dampar kebraboning pringgondani. Matur nuwun keng tanpa pindhan Kanjeng Eyang. Kula Gatotkaca sawise dadi Nalindra aja lirwa kelawan kewajibaning kasatriyan nadyan dikaya ngapa sira tetep satyaning projing awarta lho ngestaken dawuh Kanjengku. Semono go Gatotkaca nindak kula peperintahan kanthi gunakno tembung dana siasat tegese aja mbau marang kapine nadyan kuwi kula warga yen luput tumraping negara patrapana paukuman ingkang sakmurwat nanging nadyan to kawula wong liyang kebrayan nanging labuh negara paringono kanugrahan ingkang sakmurwat lan labuhane hey, ngestaken dawuh. Wah Gatot aja gembilo sirahmu gleleng pacakmu bundelana omongane wong atuamu aku kanugrahane wis mbok rengko pacobane aja nganti selak kalawan pacoban piak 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 piak
Brajamusti. Inggih, Nger. Ana apa? Brajamusti ya kene. Muga ndadosna ing kawuningan. Sakawit kula dipun utus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supados sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Kang Andri Kakang Brajadenta. Namung mudian dadosna ing kawuningan nggir. Jebuling mangke Kakang Brajadenta mboten kersa anekseni jumenenganipun Prabu Anom Pringgondani. Nanging malah sak mangke badhe mirang kampuh jinggo. Madhep dados kraman wonten ing negaring Pringgondani. Kae nek ora tak gecek diase ning arep ngisro wae. Madhep kraman wonten negaring Pringgondani. Mesti wonten dawuh Kakang Mbok. Muntap anakmu Gatotkaca mirengake apa ing dadi aturmu iki kasinggihan. Tututana anakmu Gatotkaca ayamana Brajamusti. Sing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung. Woi minggat ana. Jagat Dewa Batara, Batara dengkulmu mlocok to. Peter semingkil. Untir amblokmu. Oh ya wis. Gatotkaca. Wonten aku. Bali kayangan Suralaya. Wonten dawuh Kanjeng Wu Paman Brajadenta. Ora sasar susur ucapmu, kowe wedi, kowe miris. Nganti duna dungkap ucapmu lawan pamanmu, paman kula mertos. Bile paman badhe lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani. Niat kula mboten badhe jumeneng nata menawi mboten wonten dawuhipun Kanjeng Ibu. Mila menawi paman badhe lenggah wonten ing Prajeng Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging monggo turasipun Kanjeng Eyang Trembuka kula suwun supados rukun sampun ngantos congkrah kados mekaten menika. Monggo kula taaturaken tangan kula kekalih paman Brajadenta. Wah, lancar. Lah kok dadi ngono kowe ya? Kowe dadi ratu lagi ana kraman pamanmu wae wis miris jireh getih wedi mati. Monggo ratu kuwi ngayomi kawula sak negara. Kowe kudu iso gawe ayem, kowe kudu iso gawe tentrem. Lan kowe iso kowe gawe mulya uriping para kawula. Lah nek negaramu ketekan mungsuh, mongko kowe ora wani ngadepi mungsuh meringkus kaya wong wadon pepinjungan. Negaraku Pringgondani le arep tentrem sesuk kapan. Ayo aja kaya ngono Gatotkaca. Yen
senajan paman Brajadanta wis ora iso dikandhani kanthi becik sarta diaturi rembug sing prayoga. Aja mbok anggap Gathotkaca wong jireng getih wedi mati. Tak anggap paman Brajadanta dadi keraman negaring Pringgandani. Gathotkaca ing Wisnanga dadi nalindring Pringgandani ing sago. Nyingkirake keraman bagus. Kowe apa aku sing tekaning pati? Ngatos-atos lho, Den. Iya, Petro. Kaya apa aku sing tekaning pati? Sapa sing iso unggul ngukup negara Pringgandani? Wah, gaglak limpamu keparat. Tang-tang-tang. Kekuataning paman Brajadanta ngedapi-dapi panjenengan mboten badhe saged ngasoraken kridhanipun ingkang paman inggih menika pun Brajadanta menawi mboten kula biyantu lire piye paman krana menawi paduka ngetok kasukarosan mboten badhe saged unggul kaliyan paman. Wah, jan Bagong ge siwar-siwar. Gong kuwi ngopo to? Petro. Wah, antil raimu mudar. Wis le dadi Ndara Gathotkaca kuwi wis. Saya ora kotak sirahmu. Piye, paman? Mangger yen ngentosi Petro iki. Ngentosine Petro. Ana lho, dinteni le ado rembugan iki cangkeme ming siji ngomongke akeh ya ora iso. Iya, Petro. Iya, Petro. Plotroke kathokmu. Iki rata kareti lho terus ben ngawur kobor-kobor ngono dinggo. Kebareng kula badhe manjing asta panjenengan ingkang sisih tengen. Menawi saged lantaran ngeprukaken dhateng ingkang paman Brajadanta nggir. Sang Brajadanta nalika semanten iwut pitung kasih kang paman Brajamusti
mestaka kakebruk mawi asta ingkang sih tengen. Sirna Sang Brajo Denta Sampya kan ingkang rayi Sang Brajo Musti. Wae! Mesti Praman Brajadanta mboten kanyono-nyono bilih Paman Seda Sampyo. Paman Brajamusti panjenengan ngiklasaken sugeng panjenengan kinarya nambak dhateng parang muka ing tumandu wonten ing nagaring Pringgondani Paman. Kula mboten saged mukti menawi ancik-ancik dhateng kasangsaranipun pepundhen Paman Brajamusti. Kaget nggih. Aku pamanmu Brajadanta. Niat atiku ora duwe niat bakal kepengin ngraman ning Pringgondani, mung kepengin nyoba kekuataning nalindra ing Pringgondani. Jebul sak nyatane negaraku bakal tentrem ayem yen to sira kulub ingkang lenggah dampar. Aku percaya marang kekuatanmu Gatotkaca. Lan ngerti yo nggih. Wis titi wanci wayane mangsa kala pamanmu Brajadanta lan aku pamanmu Brajamusti bali marang asal mula-mulanira ingkang sekawit kedadian saka aji ajining Prabu Trembaka kang aran Aji Brajadanta lan Brajamusti kudu bali marang turasing Prabu Pandhu. Monggo sira putu Prabu Pandhu Dewayana pun paman bakal manjing dayi-dayi kasantos aning batinmu nggih. Selamatan iki kula mboten badhe bela dhateng sedanipun kadang kula Kakang Brajadanta lan Brajamusti. Malah kula badhe ngrajangi sarta kula badhe tansah nderek dhateng kersanipun Anggir Gatotkaca Baban. Gandheng pepatih Pringgondani wis ora ana. Ingkang sekawit ingkang kadhapuk dadi patih ya kuwi Paman Brajadanta ewadene wis seda. Paman Brajadanta ingkang tak dapuk minangka wrangka ing Pringgondani kanthi kekasih Rekyana Patih Prabakesa. Ha nggih, matur sembah nuwun. Kudara ana sambung rapet apa karo Brajadanta? Ora ana apa-apa. Ora ana sambung rapet apa-apa. Aku mung niat mlaku-mlaku wae kok. Perkudara mlaku-mlaku jalan pagi, jalan pagi. Jantung sehat, jantung sehat. Wah, aja nang kene, mlak kesonjo mboyo bali nang Sukolimo. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sak pucaking bukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya mekolan gunung-gunung.
pun paripurna. Den. Mugi-mugi wilujeng selaminipun mboten manggalan setunggal menapa semanten ugi lajeng mriki lan kulawarganipun Bapak Sopyan Setyo Wardono tansah pinaring ana ayem ayom tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Nenten lepate kula lan sak kanca nyuwun pangapunten. Monggo awi sowang-sowangan mugi-mugi tansah manggih kawidadan ndara.